Rama briki aneni wasepo kita hormati niase Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang bugasan ingkang mernoto para bangsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa ini mentari mulai bersaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Sia Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Yuk para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam ingkang ganti luwih mulya saking apa kecapen saking agama padha ngupaya indra karsa ingkang luka bisa kena coba ni manungsaya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Amin amin ya Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin. Astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura. Tinggi gunung kampung Melayu sarung malingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi. Mendung menjahit sarung benangnya ikal jarumnya putung ngati yen putung sapa sing nganti ngaweruana pemuda Jawi nama Islami agama Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pangeran nyupra kanca ngaweruana Islam rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar royakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 haji lamun kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama finilahi sholatan daimatan bitawalki mulkilahi doelingo wong urip iku sedelo
susah yen kon poso yen ora poso akhire bakal nelongso sebab urip tinggal poso apa donya ana yen wis nunggang ing bandosa arep bali ning donya wis ra ditampa arep rahmate Allah kang mulya mugi pikantuk fadilah ingkang sempurna Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balighna Ramadana Allahumma bina siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin do elingo wong urip iku sedelo aja wakah aja susah yen kon poso yen ra poso akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bismillahi sholatan kaimatan bitawa min mulkillahi ini negeri kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal jauh dari pangeran rahmat salam mugi kunjo nabi kita sayyidina wa maulana berkaulah rahmat salam mugi kunjo nabi kita sayyidina wa maulana berkaulah rahmat salam mugi kunjo nabi kita sayyidina wa maulana berkaulah Kaji emanila ya deya sawo kaji saka candiyasa besok dadi wong sing dipercaya iku sing apik iku barang sing Allah kasih emanila ya dia sawo kasih saka candiyasa besok dadi wong sing dipercaya iku sing apik iku barang sing Allah kaji emanila iku saking para ulama
kecil mandilo ya nduk ya sawo kecil saking sambiroto besok gede dadi wong sing dipercaya dibuang sing elek dienggo nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat wajah kula mugi Allah paring iman salebare sekarat lan terus mati nuli pendem ning kuburan den takoni aranipun kang takon mungkar lan nangkir lamun uwong oleh iman enggal dikir lamun uwong bisa jawab kang sempurna nuli amal bagus iku teko lan bagus sing ngungguli para kiai kuburane dina-dina den keputi kuburane malek ana jendelane bisa padang kesorotan suwargane